Wah, wong banyak iki kok sing kurang realitas iki lho. Kok sekarang ame botol nang trik. Bayangno. Kurang iki kan nyawang sirahe mondol kok modele piye kan goreng iki mau bilang. Piye. Apa? Iya. Oh, tinggal mungkin sebelumnya apa kan? Kurang jalan. Malah kayak situ. Nanti to, lek banyak iki, waya iki sing kene iki dipancai, sing kuwi iki ya dipancai. Lah, malah piye praimu apik sing iki, madu karo iki. Iki kok enggak? Jangan. Iki Cangkeme loro. Wes tak ya iki apa? Wong kok Nggih, sugeng dalu. Bapak dalang, sugeng dalu. Nggih, jenengan paling asma Bapak sinten? Nggih, niki saking ngetan kula Edi Darsono. Nggih, jadi tepakan kula niken, Pak. Nggih. Telengen. Mau gambari lagi Mas. Oh ngelak. Cangkem iki ngelak. jare ngelak ngono lho. Jadi Bapak Leteng. Bener. Lah niki Bapak sinten, Pak? Dityo. Napa? Radityo. Raditya, nggih nderek pitepangan kula niken salindri nggih Bapak. Kula nderek ajar, kula teng mriki tasih belajar nggih Bapak. Menawi kula tasih belajar nginden, menawi kula enten landhep-landhepne kula nyuwun pangapunten nggih Bapak. Ampun didungani nggih Bapak. Mas Raditya nggih. Pangestunipun Bapak Klaten. Asli mboten kepanggih jenengan. Tahu kepada kau? Tahu kan? Tahu tak terus? Karena bukan Iki nyapa? Joko mengkuenak kok. Ini pas sawang ae. Kari dhewe kok ngentut kok. Lah nyapa? Wong niken ki omongan karo dalang kok kowe goleki ada wedak. Nyela-nyela lho iki. Ora kok nyelon-nyelon wong kenalan iki biasa ini enak. Yo kok anggo ngene. Kudune ora mundur. Kudune aja mundur wong aku iki. Lah piye nek kenalan? Yo kudune maju kok. Contoh. Pun Pak Dalang. Sampun. Tak sami sae, Pak. Mugi-mugi tambah laris. Samane karo Mbak Kendang, pamane. Mbak ni. Pripun kabar? Kasih. Mikir meneng dikira seneng. Lah, asline Mikir kok iso mikir, Mbak? rumah sakit Widodo rak juga. Ayo mondol kok bicara stroke. Rumah samu senang, Mbak ini kan bangunannya rumah samu senang. Mendek atau mendek ibadah ndase, Mbak. Itu yo ngerti yo kalau mundur, ingat kalau proses. Lah nek karo Mas Pelok nuwun saya ngomong jejer. Paling kok ibaratnya kaya Dimas Diajeng Kabupaten Ngawi. Dimas Diajeng lah iki terpenting niki lho. Baik, niki termasuk Dimas Diamput. Ora diamput. Diantuk. Ora lek ngono kuwi iki dinane iki dina riyaya. Ya. Kudune saling memaafkan. Saling Ucapan jagen-jagen ngapa mau kami. Ucapan jagen-jagen tinggal kalah-kalahan. Aku tinggal Pak itu nyuraini. Kalau nganu yo nangis, kene iki melas kok. Aku nangis apa nangisi kowe yo. Lah nangis sinten? Pak Gabel pas 1 dino. Ayo, nyanyi ya. Nebak. Nah, iki apa? Nebak.
lagu-lagu. Wah. Oke. Wah, ya kingan iki bae lah. Apa? Ayo, aku ki ning kene gandrung sapa ceritane? Lho, lah nek di antara wong papat iki sing gane dhewe. Aku wis kowe rasa. Iki to. Aja golek cowok ganteng-ganteng nglarang.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Cuk. Kita tanpa latihan dadi. Raya. Mas Gareng. Nggih, piye? Sunyi panuwun tentang upami kalian ingkang song-song agung Kadipaten Ngawi. Ya, Pak. Sedherekipun Bapak Onyan Wahartono. Ya. Kalian Bapak Dwiyanto Dastika Dimatanto minangka Bupati kalian Wakil Bupati wonten Kadipaten Ngawi. Bener. Nggih. Sataripun dalu menika upatan sareng panjenenganipun kalian sedaya warga ing Kadipaten Ngawi. Ya. Wah. Yang ngono iki acarane kupatan ya, Upatan kuwi halal bihalal. piye? Halal bihalal. Halal bihalal. Acarane halal bihalal. Oke. Oh, coba saiki aku tak takon karo kowe to. Kajenengan napa? Sing diarani halal iki. Ngaten nggih. Nggih. Niki nggih manut kadewasaan kula ngaten nggih mawon. Mengke kesan digenane enten sing luwih pono. Nek halal iku sak kertos kula iku nggih sah resmi utawa entuk wonten mawon gampangane. Halal iki sah resmi oleh. Nggih. Oh, Lah kok terus halal Cuk? halal bihalal kuwi kok sing tekse entuk padha entuke. Ngono. Jadi tegese padha entuke. Heeh. Nek aku entuk, kowe yo entuk ngono. Nah. Cuk. Apa sebabnya halal bihalal kok identik karo lebaran? Nah, Ngapura ing ngapura. Sak ngerti kula, entuk sing paling apik iku entuk pangapura. Wah, bener to ya. Entuk napa-napa iku sing paling apik tumrapik kula iku entuk pangapura. Dadi sing njaluk ngapura yo halal, sing ngapura yo halal. Dadi halal bihalal. Nah, ya. Ya kaya ngono genah nek ngono genah. Aku ki bola-bali krungu tembung halal bihalal, halal bihalal. Kuwi tegese apa ngono aku ki? Ya rendang. Nek jane nek ngapura-ngapuran ku rasane tadi bojo, Mas. Oh, ngono. Rumangsa salah yo ndang njaluk ngapura. Lah sing rumangsa bener yo ndang cepet-cepet nek mari iki pangapura. Ya. Mulai alhamdulillah kalau digelar ringgit kados dari jadi kalau semanten Wah, iya. tak telu orang kita jadi itu yo metah lo kene orang ini kok tuh dolan tidak dorong topi Muhammad dinamakan tanpa naskah Tanpa naskah nyatane ya dadi ora ketangguh. ya aku gini kok pengurusnya anyar Wah, pengurusannya kok ano Sanyarno bar pelantikan kok. weh, siapa pengurusnya coba? ya kurang tadi sebutnya udah sebutnya Wis disebut ki pas pelantikan. Kongko kami krono niki abdi kula anak kula putu kula Pepati Ngawi iso manunggal dadi iki kono biyen. Amin. Awake dhewe iki aku dadi wong tuwa ya. Dan gitu. Awake dhewe iki arep ngopo to? Upama laris ya wis piyen-piyen nyatane aku ya ora laris. Salah gagan. Nek anu Cuk, aku arep badan sik karo Kang Pedro karo Gareng. Iya. Pasana lebaran Cuk. Badan sik aku ning kene lak paling nom aku urung bersowan di dalem sampean. Karo Kang Gareng. Yo sepira gedene rupa ku karo Kang Gareng. Ora bakal wong tuwa ya kek lupute. Dadi dununge bener iku ora ning wong tuwa, dununge salah iku ora mesti ning wong enom. Tak ngono. Ning ya kuwi kok Piye Kang Gareng? nek kowe njaluk ngapura ning nggonku ya jabres suwe-suwe. Loh, lha ngapa lho? Lah sing mbok inget iki nggon sae kene kirane apa-apa ae. Ngerti dhewe adine iki ora patek goblok duwe kira gelem kene kowe. Heeh. Nggih, Pak Kurmatan Agung kula tumrap kula panjenengan magare karo kula. Begini ana anakku nduk niken Talindri. Ana guruku yo bapakku Abah Kiron. Kono dulurku Mas Widoyo iki kepareng mrene. Nyatane iki karo Abah Sakiran ya diampili kelire kan. Ayo to. Wis ta pokoknya butuh apa-apa ki sok ana bae wis ta tenan. Ah, tur to ben iki mbok diakoni mbok. Nah wong-wong semene bani kebayang alun iki dicek mau ngabahi karo niken. Wah, iya. Kula wae dhewe iki gablak kapan ya? Dadah. Mane guri kan adang wis ya. Mangkane partai tambahan ya. Apa?
Dadal kok semangat iki kowe ijen iki ora apa-apa ngono tak aduh. Tak kok Mbak Iken ya. Kanggo ndereke anu apa kuwi sadurunge ngaturi Mas Yudo iku sing diatur enggak Mas Yudo dhisik. Oh, Mas Yudo dhisik. Dadi mergo apa ibaratnya itu tuan rumah. Ya, bener. Sadurunge ngaturi Mas Yudo yo coba ngaturke lagu wajib yen pas lebaran ngene iki. Ono lagune iki. Lagune apa to? Lagune judulnya Idul Fitri karyane dulur tuwa Mas Dukung Darmoyo. Iya. Iki derene bawane. Nek gawane, yen gawane Mas Dukung gawane iki pangkur, nek guruku Suwardi Haji Mantep Sudarsono yo gawe dawa gawane dandang gula. Oh. Lojari raya Idul Fitri umat Islam rampungan ibadah poso salat sisuwene kameper hawa nafsu mung panggayuk suci ning diri tetapi ukun Islam bakti merimbang aku terus ono halal bihalal di ngapura toko samang ning dumadi aran abrumi Kuwi bawane sing kerepak guruku Suwardi Haji Mantep Sudarsono. Haji Mantep Sudarsono. Dandang gala ya. Terus lagune iki sing kerepak Mas Dukung Darmoyo. Pokoke barang goro sing kepareng negah ning 6 ana Mbak Ukur, ana Nduk Tuti, ana Nduk Rizki, ana Nduk Iya, ana sapa kabeh iki. Warga. Ana Wanda, Warung. Yo, Marung. Yo, kabeh diatur jumeneng. Lagune Idul Fitri dereke Mas Yudo karo Mas Podo yo. ya. Yo, Mas Yudo yo. Ya.
Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Mas Mondal. Ini cedaru, Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Ya alhamdulillah wa syukurillah dalu punika wah hebat luar biasa. Wah, Banyak regeng masyarakat Ngawi dalu punika tumplek blek wonten ing alun-alun. Sore wau panitia bingung Mas. Sebabnya Perkara mendung uleng-uleng niku panitia bingung. Untung kok enten kula. Langsung panitia kula telepon, Mas, sampean siapke uyah kula ngoten. enggak Masa ini uyah tok. Terus nek enten nggih tempe tahu sak lontonge. terus gua apa? Yo luwe Mas. Tak kira nek arep nerang udan ya Pak. Lah nerang udan nek pas posisi luwe yo konsentrasi kan gak iso. Kowe kan dong ngeri-ngeri bare pelok lho. Pripun? Pelok dadi maten dene gak bisa. Nggih niku Mas. Takut golek ular golek tenang. Niki asline perkara meriah malam hari ini mboten napa-napa. Sebabnya Suasana bisa seterang malam hari ini. Iki mergo dalu punika wonten dagelan sing rupanipun kaya tok bakal menika. Kaya kok bakal lho. Lah kowe kuwi Sok bakal ki ndoke siji kok. lan ndokmu Loro. wah ngaturaken nuwun sewu Mas. nggih Ulan ingkang becik, ulan ingkang sae, kula ngaturaken minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir batin. Tamanipun sedaya para warga masyarakat Ngawi, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, jajaran Bapak OPD sedayanipun, Pak Camat, Pak Lurah lan sedayanipun mesti kathah lepat mugi lebur wonten ing dinten riyadin punika. amin amin oh kan belok katur apa Ngaturke apa Mas Belok? Sanganten ugi kula Mas Petruk, Mas Nggih. Gareng, Mas Nggih. Bagong. Derek pepingan ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Derek awal bialal kalian Bapak Bupati saha staf-stafipun ugi warga Ngawi sedaya. nggih ayo mondol kan ngatur apa Kowe ngatur dhewe kok diaturne. Yo ngatur dhewe diaturne kok. Kok menawa terus ana sing makili Nah, kok kabeh gak nah. iso ngomong. Ya kok wakili kok piye? Ora omong dhewe. Mike joget gak cegak cuwil iki lho. Nggih. Kula tak kandha. Nggih. Nggih, kula tak kandha ngaturaken padha ae kathah iki. ora apa to Kok padha karo tatah, lha kowe iki iso mrekrek ngono lho, duwe pikiran dhewe ngono lho. Kowe iki ngucapne apa ngono kok iso kaya kalau tinggal itu Bapak Ibu mohon maaf lahir batin sepinten agenge ngono kae. Kowe iki dhewe inisiatif dhewe. Ah. Aja kok teru kancane kula ngaturaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin sepinten agenge badan kula. Alah, sepinten agenge. Sepinten agenge kaluputan kula kok agenge badan kula lho. Iru balane nek. Nggih, sepinten agenge kaluputan kula nyuwun pangapunten ing dinten riyaya menika. Amin. nggih Wis ta. Wis aku ya kadang ngapalin yo kok wicok ngono kok. Lho karepku ki ya mbaya tambahi sithik omonge supaya masyarakat Ngawi ben piye ngono kok. Yo ben ngono ae. Karepku Kabupaten Ngawi iki ben maju lho dikapakne. Disuruh. Ini Mas Mondol. Dalu iki nggih dirawungi Pak Oni, dirawungi Pak Anto, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati iki aja misi-misi dhewe iki wong Ngawi lho. Mbok yo kowe iki iso ngekeki nggon Pak Oni iki lho. Monggo yo sak lombaane mesti sik sak lomba alun-alun iki. Ini lho Mas Mondol maksude. Moh aku tau ngene dompet ilang. Dompet ilang. Maksude awakmu ning kene piye carane nglenggahno para tamu iki piye lah ngono? Apa butuh setro kae to lungguh dhewe. Angel lah itu. Masyarakate ben piye ngono lho. Ben ngono ae. Ngawi iki ben maju dikapakne. Disuruh. Angel ngomong karo Mondol iki angel. Angel lho, angel. Angel yo rasa digarap.
Bisa suwe-suwe kok ae. Ngene lho panggung iki ben ketok piye ya ben ketok murup piye. Oh, dijoki dadi aku globok. Murup ngene. Tegese murid ki suasanane ben ketok gayeng, ben ketok gundhek, ben ketok rame. Ngono lho. Lah nek awake nuwun sewu nggih Mas, tentang nggih. Cara panjenengan kula Mas Mondol ku nek ibarate cara seniman kan isih junior. Nah, junior. Nek nuwun sewu ya ngomongke bab halal bihalal utawa bab kupatan ya nyuwun pangapunten enek sing luwih pokok ana sing luwih senior tapi tesih tengah gap minimal. Oh, nggih kesan kira. Tunggu telepon. Wah, ya. Telepon kok kok. Telepon mau nganggap-nganggap mbok menawa. Wah. Masih yang berkodone kok ya, Mas? Nggih, nggih. Iki tau saking Surabaya. Karo Ibu Gubernur, karo Bu Kofifa. Pak Gubernur. Iki halal bihalal Mas Joko. Nggih, panyusun halal bihalal. Iki tradisi sing anane ya ning Indonesia, sing anane ning Nusantara, ora ana ning negara liya. Iya. Tradisi halal bihalal ini asli produk dari Kiai Nusantara dari Indonesia Mas Joko. Termasuk murid kan. Nah, nggih. Lah nipun nek dadi pun uri-uri kudu dilestareke, paling ora awake dhewe kudu bisa nyengkuyung supaya bagaimana halal bihalal ini tetep anak putu iso mengenang. Ngono. Ya ngono to. Yo, jadi tradisi ini ora iso ilang ning Indonesia Malaysia ya ora ono cara ngono ki ora ono. Nah, Iki malah iso negara liya-liya itu malah di Indonesia iso. saged mawon nggih. Akhirnya kono melu kene mergo apa? Iki budaya kuwi angen-angen sing babar kaendahan tumuju ning kerukunan. Ya toh? Dadi iso iki iso ditiru negara liya apa saged. Oh, Indonesia menika sugih yenipun budaya kok Mas. Wong tembunge ndae mawon rumpun caraning bangsa dumunung ana luhuring budaya. Kebesaran, kemegahan, kehebatan sebuah bangsa bisa dilihat dari budayanya. Indonesia itu sugih nggone budaya, mulai saka Aceh nganti Papua, saka Sabang Merauke, Pulau Myanmar sampai Pulau Rote, iki sugih nggone budaya. Ning sakala mangsane enten sing wong nggone dhewe iki sok lali teng budayane dhewe. Sakala mangsane wonten wong karo budayane dhewe ora ngerti. Wayang ora ngerti. Budaya karawitan ora ngerti, malah wong maca praja iki mangke sing seneng. Dhewe iku karo maca bodho ya rek. Iya. Nah ini berarti tugasnya penjenengan lan kula bagaimana menyampaikan kepada anak cucu generasi muda supaya tresno wonten ing budaya. Nggih. Nah, Nyatane Mas Pondol niku sakniki wis dadi guru pengrawit. Nah, berikut Masa ya? lomba kerawitan, Jarine. lomba kerawitan kan pendopo penting. Loh, Nomor 3 Mas, nomor 3. Pesertane piro pesertane? pesertane 3. Wah, Berarti yo Wah. Tapi kan melu apa melu adil. wong melu kuri-kuri budaya. nek perkara muring-muring iku jane tugase kabeh. Nggih. Nggih. Pemerintah yo migatekke, senimane yo kudu kreatif, masyarakate mendukung. Nah, Dadi pemerintah gatekke, nek senimane wong ora iso kreatif meneng bae ya gunane apa? Ora ngoten. Lah senimane kreatif pemerintah yo memperhatikan tenan, nek masyarakat ora mendukung ki ora iso berkembang. Wes, Ngono ya, Bro. gayung bersambut Nah. antara pemerintah dan seniman Ya. harus bisa jadi satu memajukan seni dan budaya. Iya. Rasane sih pluralisme ngono kae ya, Bro. Piye Mas Bela? Oh, ngaten nek perkawis tradisi budaya niki wonten sing luwih pono, luwih paham luwih babagan budaya. Sapa? Ya, Bapak HM Haji Haji Muhammad Sabirun. Oh, Haji Muhammad Sakidul. Haji Muhammad Sarimi. Haji Muhammad Sakirun. bener. Diaturi minggah. Oh ya, Oh, nggih, yo diaturi tidak berarti apa? Nggih. Ada mataraman to. Nah,
Nggih. Nggih, Pak. Kaya kok kancane lho, iku ya makhluk umat lho niku. Sapa? Wong. Tapi belum dadi ngono lho. Raine kaya ledak. Nggih, sami-sami, Pak. Ketemu. Kaya buta apa? Kembang pari apa, Pak? Wohe tandur. Wong sak ngawi panjang umur. Amin. Kembang pari diwadahi tampah masoni ridho barokah. Amin. Neng Surabaya Nggih. tuku cengkeh Apa lho? Mas Anto duwe akeh. Tuku klopo Nggih. dicampur manggis Artinya yuda saya laris. amin. Tuku rokok Nggih. wadahi campuri cengkeh Apa ora? pelok rezekine akeh. Amin. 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 Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, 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 nggih. Ngono. Wong iku kudu bersyukur Pak. Situasi kondisi apapun aku lho. Bayangin lho. Kowe nganti wae paring antine wae paring aku. Sapa? Aku Cek apa? Dewi. Maksudmu ini lebih ya, lu tiketnya paring no. Pelok ya diwehi paring Dol ki akeh. Ya umpamane nggih denek dodol diwadahi sampah, mumpung anak pondok justru khotimah. Amin. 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 Wes lho. Padha iki gak mau mati sampeanku. Sabar. Jenang dobel. Dodol. Kok sedang dobel Rupane pripun? ketemu kanca nek gak rokokan. Alah, kecut. Iya. Aku nek ngomong. Ya nuwun sewu Mas Dalam. Nggih, nggih, bagus. Wangen kamu karo alun-alun ngawi. Aku nggih Pak nggih. Suwi lah kita. Aku lagi eruh iki nek yuda ya gak lucu. Bondo ya gak lucu, kirun gak lucu. Dek tau ngarepe gareng Pacitan. Lucu. Lucu. Gak. Oh, nyantoi karepe piye? Waduh. Dagila cedak akeh ngimpor kok Pacitan. Rokok ngoro-ngoro takok. Wedang ngawe kadang. Lepek diselek nang epek-epek. Betul. Cangkir dicencang ana pikir. Leres. Kopi kumpaking pikir. Cocok. Gelas. Nek tugel gak kena bilas. Nek jelas cicil gelas ngono ya. Ora ndak kok buat. Yang kayak gini melok. Ora ngono modele umpan. Seger kene ikan salindri barang ya ta. Nggih. Elok kene. Nggih. Ngomong-ngomongan kene ra ya ta. Nggih. Iku aku cek ro ngadah iki. Wah, Karo panitia. Pirang-pirang slot. Lah kan dalange balong rokok. Ngarai apa dhewe wong urip iki nggih. rukun karo kanca kita. Kok cerah agame bilang, rukun agame sakono. Menjaga kesatuan dan persatuan. Ngapa, Bro? Nggih. Ya, rokok ki ngono, dadi apa-apa ki. Gunduk rukun aja padha kroyokan. Menjaga persatuan Dan kesatuan ngakep padha. Sedhek piye? Rokok ki nek kaya panitia sah. Sapa meneh Kabupaten Ngawi sah kanggo sapa ae. Betul. Dalan-dalan wis halus. Nggih. Masalah iki ya sembarang
Lah aku pengen roh raimu mloyo. Kok tangkem malah. Sampai kira-kira Ikan barang Oke. sing diteni iki lah iki putuku wedok lah jejer ya dan mereka juga mungkin gua jika sekali kan gua sendiri aku jalan dia alhamdulillah ini kan sama jadi nyekar kuburan. Kenapa dia ngerti lari raine kayak maisan. Ngawur ngekok maisan. Iki ngono kijik. Iki yo ngawur apa? Kijik. Iki ngono tahu bulan. Pak Adok men Tahu bulan. Bayar ini kedak-kedak. Bayar aku ki dudu maisan aku Silae muni. Ganduk Lembut. ganduk. Nek boten. Boten. Ada pin. Ajaib. Ajaib. Ajaib silae ajaib. Ajaib. Betok asale kono terong. Ndasmu rempuk ringko bayaran piro. Jadi kurang ajar sing jatuh ke cangkeme. Aduh berapa lho. Model iki abangku kaya ngono ditakane nganggo botol lho iki. Putus. Duh, ra tau wong iki to, Nduk. Iki anakku kabeh. Wong biyen iki urung ana sampo. Nggih. Kuwi nek kramas kanggo merang dibong. Nggih. Nah, nek sikatan kuwi urung enek order urung apa, sok-sok areng. Lah terus kanggo botol dilebute nggo botol untune. Nah. Lah tangga kuwi tak rong truk. Sikatan. Wah, wong bandel iki kok sing Kurang reali tapi lho. Mosok sekarang sampe botol rong truk. Bayangno. Kurang lho. Iki kan nyawang sirahe mondol kok model piye kan goreng iki mau dengar. Piye. Apa-apa. Oh. Iya. Oh, tinggal mungkin iso banyu. Apik kan? Kurang janek. Kurang janek. Malah kaya situ. Nanti to, lek banyak iki, maya iki sing kene iki dipacai, sing kene iki ya dipacai. Nah, malah pengen raimu apik sing iki, madu karo iki. Iki kok Bang? Jangan. Iya. Lah cangkeme loro. Wes tak lha iki apa? Wong kok Geng, sugeng dalu. Bapak dalan, sugeng dalu. Nggih, jenengan paring asma Bapak sinten? Niki saking ngetan kula Edi Dasono. Nggih, jadi tepakan kula niken, Pak. Nggih. Dengen. Mau gambari lagi Mas. Oh ngelak. Cangkeme ngelak. jare ngelak ngono lho. Bapak Leteng. Nggih. Bener. Lah niki Bapak sinten, Pak? Dityo. Radityo. Napa? Radityo. Raditya, nggih, derek pitepangan kula niken salindri nggih Bapak. Kula derek ajar, kula teng mriki tasih belajar nggih Bapak. Menawi kula tasih belajar nginden, menawi kula enten landhep-landhune kula nyuwun pangapunten nggih Bapak. Ampun didukani nggih Bapak. Mas Raditya nggih. Pangesunipun Bapak Klaten. Asli mboten kepanggih jeneng. Iya. Tahu ke Bapak to? Tahu kan? Tahu tak to? Karena bukan Iki nyapa to? Iki nyapa? Ayo Coba mengkuenak.
Ini pas sawang ae. Kari dhewe kok ngentut kok. Lah nyapa nyapa. Wong iki ki omongan karo dalang kok kowe goleki ada wedak. Kan nyelo lho iki. Ora kok nyelon-nyelon wong kenalan iki biasa ya memang. Yo kok anggo ngene. Kudune ora mundur. Kudune aja mundur wong aku iki. Lah piye nek kenalan? Yo kudune maju to. Toto. Pun Pak Dalang. Sampun. Tak sami sae, Pak. Mugi-mugi tambah laris. Makane karo Mbak Kendang pamane. Mbak Nike. Pripun kabar? Kasih. Mikir iki meneng dikira seneng. Lah, asline Mikir kok iso mikir, Mbak? rumah sakit Widodo rak cerdak. Ayo mondol kok gejala stroke. Rumah samu senang, Mbak ini kan bangunannya rumah samu senang. Mendek, atau mendek ibadah dasar. Itu yo ngerti yo kalau mundur, ingat pikir kalau proses. Lah nek karo Mas Pelok nuwun saya umpama jejer, paling kok ibaratnya kaya Dimas Diajeng Kabupaten Ngawi. Dimas Diajeng lah iki coba dengar. Niki lho. Baik, Bro. Niki termasuk Dimas Diamput. Ora diamput. Diantuk. Ora lek ngono kuwi iki dinane iki dina riyaya. Lah. Kudune saling memaafkan. Saling Bocah kok jaget-jaget ngapa mau kami. Bocah kok jaget-jaget tinggo kalah-kalahan. Pak itu nyuraini. Omongan koyo ngene iki melas kok. Aku nangis apa nangisi kowe yo. Lah nangis sinten? Pak Gambel pas 1 dino. Ayo, nyanyi ya. Nebak, Nah, ini apa? nebak. Ini lagu-lagu. Wah. Oke. Wah, ya iki nyanyi iki bae lah. Apa? Ayo, aku ki ning kene gandrung sapa ceritane? Lho, lah nek diantara wong papat iki sing gene dhewe. Aku wis kowe rasa. Iki to. Aja golek cowok ganteng-ganteng nglarang